Rahayu, rahayu para kadarsan. Rahayu wali. Bapak Slamet niki kadang-kadang kathah ingkang nyuwun prisa. Sing diaranipun kunci laku Bali napa? Nggih, matur suwun wali. Nggih. Kembali kita awali beberapa makna kunci yang sesuai sabda dawuh pangandikan Kanjeng Rama. Kenging baku kunci niku jajane kumpul nunggal suci niku tegese kunci. Jadi kumpul nunggal suci menika sak antara kawula kalian Gustine, putra kalian ramane. Dadi wis sebuah proses laku dari purwa wiwitan suci dumadi suci bali kudu suci. Nah, sarane napa nggih kuncine wau. Nah, iki diwastani kumpul nunggal suci. Nah, kunci menika saged diwastani kunci witing urip. Kunci riling manembah putra karo Rama. Ingkang paling baku malih kunci laku bali kados sing Pak Ali sampaikan. Nah, kunci laku bali di sini tuh nalika kula panjenengan seswita ning alam dumadi tegese alam gelar sing sakniki kula panjenengan lampahi niku kudu dibali nang rasane dhewe, Pak. Jadi kunci laku bali ning nalika kula panjenengan seswita ning alam dumadi. Niku kudu bali ning rasane dhewe. Contoh, ketika kula panjenengan pinanggih kadang sepuh dari berbagai daerah, ana perbedaan pandangan tentang ajaran wulang-wuruke Rama. Kita terima semua. Marga kabeh niku ya sinabda Rama, kabeh sedang menjalani laku wulang-wuruknya Rama. Tapi setiap kadang meskipun kunci sami, asma mijil singkir sami dan sebagainya, tapi cara mengkajinya atau cara ngoncai gula wentah utawa nglungguhake ora padha. Nah, disitulah ketika kula panjenengan sampun bali dhateng griya wasul, baru kula panjenengan patra kunci piyambak njur ngudharasa karo apa sing disambake para kadang sepuh sing pinanggih nang kekadangan niku wau. Contone Senen Paingan. Si A medar ngeten, si B medar ngeten, padahal sing dibahas sami-sami kunci. Nah, itu dilungguhke. Ya sing kunci laku bali ku sono ndi? Ya sing bali no rasane dhewe nalika awak dhewe sik suwita ning alam dumadi. Kembali ke kesadaran diri kita sendiri. Inti dari ajaran Rama itu kan kesadaran itu tadi. Bali ning kesadaran yang tertinggi ke diri kita itu. Lah, yang selanjutnya kunci laku bali ku yen wis sampurnaning pati kudu bali ning asal dununge. Lah itu baru bener, Pak. Artinya sing kula panjenengan dumadi saka anasir patang perkara sing kula panjenengan wis ngerteni gula mentah saben dina wulang-wuruk, sing asale banyu kudu bali banyu, asale geni bali geni, bumi bali bumi, angin kudu bali angin. Marga yen wis kula panjenengan nindakake kunci pangleburing luput di awal, pangepurane Rama mengke bakal tumetes utawa ngetemu sucine yang akhirnya pada saatnya nanti kula panjenengan oleh sing diarani pangapurane Rama. Makane kunci laku bali sakpurnane pati iku bali ning asal dununge. Lah yang satu ini yang paling penting. Urip kudu bali ning ngarsane Maha Suci. Ini targetnya. Makanya yen ana kadang sepuh kapundhut bali to surut raga, asale bali suci, asale suci bali suci sampurna jati, jatine sampurna. Nah, sampurna jati sendiri itu artinya lungguhe ora ana apa-apa. Yang sampurna jati. Yen asale suci bali suci, wiji titeske ning nggone ibu suci, tumindak laku suci gegayuhane besok bali suci. Nanti laku bali itu yen sih ning alam dumadi kula panjenengan bali nang rasane dhewe. Ning yen wis teka titik mangsane purna pati tegese dhewe surut raga kudu bali ning rasane Gusti. Kudu bali ning asal dununge. Papat niku balik ning asal dununge, urip kudu bali ning ngasane Gusti. Aja sampe besok para kadang putra kuwi wis nindaki laku puluhan tahun ning urip jatine nglambrang yutan tahun ning tengahe alam panengah raga jati wis ora duwe marga wis dikubur karo sanak sedulur, urip durung
manunggal karo Maha Suci. Aja sampe enek lakon besok kuwi Ali Mazhar, Slamet, Mas Budi, siapa-siapa kuwi dadi kodame keris utawa dadi kodame watu. Marga manggon ning alam panengah niki. Nggih. Alam pangrantunan lek wong biyen nek ngarani. Niki ngeten Bapak Slamet. Enten kadang-kadang ingkang sami tanglet ngeten. Kunci saged nembusi 7 turunan itu maksudnya napa? Ya disabdake karo Rama yen putra kuwi wis tetek lakune tegese unine kunci bener pantrepe bener nindakake sabda dawuh pangandikan tugase nyampur nyuwunke kasampurnan leluhur kula panjenengan 7 ke atas. Dadi bejo tanpa upama sing leluhur ki duwe anak putu biyung apa buyut canggah waring dan sebagainya putra itu. Karena memang wenange putra ku nyuwunke kasampurnan. Terus sentirane intinya kunci laku balik ya termasuk. Iya termasuk biasanya ke leluhur itu tadi. Nah, tata cara berikutnya nanti bisa dibahas di episode berikutnya atau seperti apa atau tata caranya katakanlah satu arwah leluhur kita dilaksanakan sekian waktu dan sudah hampir sama. Kalau nanti sudah menyampaikan tentang itu semua dari kadang-kadang sepuh meskipun itu dari berbagai daerah akhirnya sama. Karena punjernya ya mung siji yen sing dipertanyakan yen wis sumber siji kok dadine renung. Nah ini tugas kula panjenengan untuk meluruskan kembali, melestarikan kembali dan mengembangkan apa yang sudah disampaikan Romo. Ngoten kunci laku Bali ngoten nggih. Intinya seperti itu. Nggih matur suwun para kadang wedharan saking Bapak Slamet mugi-mugi saged mahanani kadang-kadang sedaya. Salam kekadangan rahayu.